Mas. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku ada ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Saman kok ya ora ngeleke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi pendhawa kaya ngene iki kepiye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iki malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Ih, adimu ki piye becok? Sapa-sapa anggape kaya andane digetak-getak pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon.
gongong remyang ningkang sasongko kumenyar Gor ming puri manggen tanpa siring bim ngarat matio Sretenon ning base wakan ya to ya yen to pancen kaya mengkono sembahmu tak tampa lahir batin pangestuku tampanana ndak gegem dadi aki jimat pangestune Kresna kakangku Dayanana uripe Werkudara Dimas kadhaipun kakang ya ngaturake panuwun Yayi ya tiba padha-padha bule kakangku aku ngaturke sembahku katuro wah bule kakangku aku ngaturke sembahku katuro bule kakangku Koko Prabu nggih Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak lho dasaripun menapa Kusito, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma Waning Pintu Wasi Jaladara Anoko Krasana, Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut Sanggon-gon? Kabeh wis padha ngerti ento aku ki bule. Ning mbok yo diucapke ana Sanggon-gon. Isin dipersani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok yo nyebut Baladewa yo apik, Balarama yo apik, kok bule lho. Werkudara. Nggih. Mbok yo aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Kakang Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut Sanggon-gon? Kabeh padha prisa yen to Kakang Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Kakang Prabu Mandura ning nyebut asmane sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule, bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kowe aja nutuh karo Werkudara, ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip bareng alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul opo yen bathi bathine sapa sing didup? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawane ati. Wujud bule tampanono kanthi bungah. Nadyan kuwi diparingi cacat tampanono kanthi bungah, mergo wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngopo dadak gresula? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kowe aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggonmu urip sak suwene tekan dina iki, atimu gresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngopo nek uripmu tansah gresula. Dosamu tumpuk mati timbun-timbun. Wis.
malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru ya Werkudara tak tampa nggo wujud bule ning aja nduk sebut sanggon-gon ya yayi aku isin kena ngapa dadak isin wis nyatane wujud bule kok dadak isin gelem aku nyebut bule ora gelem ora caturan ora apa-apa ya wis gelem wah ngono kok dadak kangelan engko kok Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak ya Werkudara sembahmu tak tampa pangestu pun kakang tampan ana ndak gegem dadiake jimat koko Prabu sembah kula kunjuk Arjuna tak tampa koko Prabu Mandura sembah kula katur ya Janaka tak tampa pangestu pun kakang tampan ana kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing ngasantosan koko Prabu sembah kula kunjuk koko Prabu sembah kula kunjuk nek kula sedewa tak tampa pangestu ku tampan ana ya pinten tangsen ndak tampa pangestu ning pun kakang tampan ana iku kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan meniku kula pun nggo jimat paripe dayana ning kasantosan kok Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jeng andika lenggah iya iya pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ing Ndorowati ning mrot jeng Amarta koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati menggah menapa to sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang mboten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing praja ing Amarta saestu kula diangraket rata kencana kinaryo amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinaryo amiji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati yayi kula wonten timbalaning adawu nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manaipun karo kang Ndorowati namung semanteno kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kamrajaning kemekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng raka ing Ndorowati krana pendhak-pendhak kula sowan dhateng garing Amarta pangraos kula tanpa beda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng garing Ndorowati koko Prabu kasinggihan mekaten malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kemirunggan nedya tetinjo dhateng mrejing Ndorowati kaicalno jigo kelawan pekewuh durgama sangga runggi Ndorowati karengku kados dene negaring Amarta yayi koko Prabu nono ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Mraja Amarta yayi wale-wale menapa sawanipun ing ngono kang Ndorowati wonten negaring Amarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur dene Pandhawa tansah pinayungan kaharjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih. Male-male menapa sawanipun ing ngono kang Ndorowati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang raka ing Ndorowati Yayi Prabu Darmaji kadang kula ing Amarta mengko saraos kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu yayi nuwun pangapunten watawis sampun dungkap tigang candra etang kelengganing go dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata negari Ndorowati kados nampi pegebluk kata para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngrawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarten antuk karya mongso kula ing sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sarinaritis sesemek ron raja mola bebantal buta sarimbak kawursita sasmitaning Jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing raka ing Ndorowati yayi nyuwun pangapunten boten ateges kula menika badhe arep barbar pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten yayi sanget boten kinten nalika semanten Yayi Prabu Ndorowati sowan dhateng garing Mandura dene wigatosipun namung badhe nganti ing ngroko ing Mandura sowan dhateng negari Amarta. Wigatosipun supados ing ngroko minangka dados saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet.
Yai Prabu Ndrawati yang sakit ngudari ribet menikau kalau wau pendak-pendak pendawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati yang sakit paring ke Padang milo mboten nama mukal antamisipun Ndrawati lan Ngamarta menikau kali-kali yang ngatunggal tiganipun ngemor menikau Manduro seru sangat panjewunipun ngerokok yang Manduro Yai Prabu sakadang keparengo suko sakbiantu bot ripotipun ngadang kula yang Ndrawati Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten Koko Prabu mugi parang ambah barono ingkang sejati menggah menapa ing ngedhakati ndaken punto sakadang boten badhe selak watul maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati yayi wale-wale menapa sasmitaning jawat ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi pustaka jamus yang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja nok-nok mekaten kula nuwun sewu Koko Prabu ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalindra ingkang tilaring tetarosan langkung rumiyin kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka tertentu kula mboten badhe owel miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kaboyong wonten negari Ndrawati yayi mugi kepareng wani bali dateng kadang kula panenggak panengah tuwin woragil Koko Prabu mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca Ndara nggih Moro yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun kakang samendang aja ngantun ing karembit mbarep kakangku Werkudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo panggula wendhaing Kresna kakangku pendak-pendak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri mesti melu madhangake para Pandhawa semono uga yen to Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna kakangku mula aja nganti awel pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna kakangku dadi sarana nambak rengkaning Projing Ndrawati. Koko Prabu mboten arep barba pisang dhateng pangandhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten garing Ndrawati keparenga pustaka jamus yang jimat lima sada. Kaparingna dhateng Koko Prabu Ndrawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula saklajeng Ndrawati Koko Prabu Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah Koko Prabu sadewa ilu wonten dawuh Koko Prabu kepiye yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu woragil mara gage matur marang pun kakang nok-nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira yayi sedewa sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro rekagiri kiri
pro nanggono magawiyo gelar ong ong lo namet pasang kali mantap tinebeno ini lo doni dumawain tawang tuang koko prabu menawi madu kok kanjeng koko prabu ndangu dateng yang raya pun ngoragil sediwo upamanipun ngakang mas Werkudara, upamanipun ngakang mas Arjuna tuwin ngakang mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dateng derajatipun Koko Prabu Indrawati menika sampun sak mestinipun jernyatanipun Koko Prabu Indrawati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa mila menawi pangandikanipun ngakang mas Panenggak Panengah tuwin ngakang mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung lunun sewu wonten madyaning perembagan menika sedewa dipun keparengaken munjuk atur rasa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Amarta. Wonten lepat atur kula diagung mangsami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Moro gage yayi yen to pancen siadi darbe penemu matur marang pun Kakang nok-nok ngestaken dawuh. Ing sepisan ngemuti bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dening ngongko kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada ateges samangke badhe nungsang kuyang gudel bingung gesangipun para kawula semantun ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka jamus lima sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa Koko Prabu sangat suruh sangat panyuni pun ngeraki ragil bila sak mangke kulatur yani ti preksa langkur mien kulatur yani nimbang nimbang tulon kulaturi anglejah perkawis meniko bati ini pun menopo ngayi pustaka jamus lima sada meniko kapari ngakan dateng Koko Prabu Indrawati tunan ini pun menopo meniko dati pun petang awit menawi luput ting pametang meniko mangke kulon pun sewu kriwian dati grojokan geguyon dati tangisan Koko Prabu jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro ilah dalah sedewa sedewa iya kalau nonton dawa kok Rabu lah kok dati kaya mengkono panyokro bawamu tuh merapun ngakang orang sambat tak mbok tuding mbok barang liring wae kresno wis kroso yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye kula mapunten kula mboten matur kados mekaten lho kowe ora kandha kaya mengkono ning Kyai Prabu Indrawati iki panjalmaning Wisnu wonge wicaksana ngerti marang kahanan ngerti marang batine wong liya ora san dadak mbok tutup-tutup wis dewa kowe ndak apa yen to Kyai Prabu Indrawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye nyuwun mapunten mboten ngaten wah Sedewa wonten dawuh yen kowe wani karo Kresna wani karo Baladewa sakarmu ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara Kakang Mas peranganipun Pandhawa menika ing kula ajrih piyambak namung kan paduka Kakang Mas Panenggak mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken bagus yen ngono kowe adiku tenan lho nggih mulih yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa kokean cangkem wah rasa kakean gunem sing tanpa guna kowe manuto karo dulur-dulurmu tuwa pustaka jamus lima sada menthi boyong karo Kresna kakangku nyuwun mapunten pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula ingkang wragil piyambak kula menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten matuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Koko Prabu Indrawati namung kula mila dinten sak mangke
Kakang Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapun dados aturipun ingkang raying bumi ratamu pun sedewa. Samangke nggih menawi Kakang Prabu menika kula nuwun sewu, kula mboten dakwa, malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kakang Prabu Ndwarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun, malah samangke kula bikake mawon. Kula bikake mawon, Kakang Prabu, kula nuwun mampunten. Samun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman sak mangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kakang Prabu Sedewa. Wonten maring ngadhawuh Kakang Prabu Ndwarawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kakang Prabu Ndwarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthaing Kakang Prabu Ndwarawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu, pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kakang Prabu Ndwarawati, nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kakang Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwining ingkang rahipun Sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndwarawati kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggulawentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu, ingkang dados kewajibanipun nata Ndwarawati menika namung nggulawentah, nggulawentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun nalin Dreng Ndwarawati. Inggih menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok malancang ucapmu? Kowe malah dawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndwarawati. Ming perkara pustaka jamu Slima Sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndwarawati mengko yen tuwa negara Ndwarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nuwun mapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Klima Sada, tumuntun sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh? Mboten wonten. Awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Pandhawa Kanjeng Kakang Prabu Ndwarawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun mampunten lho, kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten. Namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndwarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Lima Sada mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndwarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nak ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa. Wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk, teko kowe ngoceh kaya bethet sewu nebo pategalan. Drewili omong ambek kowe grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kan panjenengan. Yen panjenengan ora wani. Kowe maturo yen to sarujuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong ning Ndwarawati. Maturo. Inggih. Matur dateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Maturo, ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji. Kose, kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo tak maturo. Inggih. Matur kados pundi? Mbarep kakangku. Aku sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndwarawati. Inggih, Kakang Prabu. Nyuwun mampunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndwarawati. Mulih piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndwarawati. Ora sarujuk. Nyuwun mampunten kula mboten mathuk Kakang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pampunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek ndasmu dina iki. Yen kok Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi.
ayo mono nek pancen bocahe Mas Tuti dawing kadang tuwa tak ayomi ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang gunane apa wah wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil yo men Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat golek tambah siji sapa yayi saenduke wah sing baku ganep 5 Werkudara apa mesthine ora kaya mengkono lah kok dadi iki malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mung perkara yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyong pustaka jamus 5 sada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil tanda bukti yen aku kuwi banget mrene bekti karo Kresna kakangku. Mula wektu dina iki ora sambo gagas Sedewa minggat yo men bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang nggone barep kakangku maringake pustaka jamus 5 sada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya ya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe? Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, itu munten sak mangke kula nyadong dawuh balipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu, gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka jamus 5 sada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negari Ndarawati kinarya ngusadani projeng Ndaraka. Aduh matur nuwun Nyai sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Yayi kula trimi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada. Inggih Yayi. Biar katali kau wau wis mengker nata ing Ndarawati nami pustaka jamus yang jimat kelima sada tinampi saking ngrayi nggih nata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma sigra mandhap saking pendhapi wis ora katon citraning nata ing Ndaraka amboyong pustaka jamus kelima sada ucap kacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negari ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gura Petruk Kantung Bolong Sumawur Gura Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan. Thank you.
sendiri yai. Menikum buten pangling kedadak suwanipun Petruk kalian Bagong wonten ing abiyantaranipun ing ngrayi Ngamarta. Iyalah jagat Dewa Bathara. Wah. Nadan dipun menapakno Petruk menika pono kawanipun badhang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos yayi, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Pono kawan Petruk padha kanthi harjo sak praptaniro pono kawan nuning ngarsaning sun nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing nawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jer kula menika namung batur kula menika namung pono kawan kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya ya pono kawan. Ora dadi ngopo lho nggih padha rarjo sak praptaniro tansah pinangan ing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Gusti kula sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Pono kawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhinggo jimat paripindayana ing kasantosan paring maestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Petruk prayoga nunggon musuhan lho nggih. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Pono kawan Bagong padha kanthi harjo sak praptanira. Nun amet pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur kula menika namung ponokawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya kok padha karo Petruk niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya kemarang kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kunjuk sandhapada paduka Gusti kula sangnata Prabu Puntadewa. Duh sekrupku tiba ten. Gawa apa mak kelunting ki mau. Wong sasane werna-werna. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya ya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, sakmenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung bolo bendha raja sawang tamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawundadosaken jimat. Ponokan Bagong bendha raja sawang tamu. Pengajaripun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Ngene. Apa, Gong? Ah, cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Penyang ngendi ana apa? Pangestuku tampanana. Kapundi Sinuwan Maripen dayane ing kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petruk, dalem Padharaja sapratamu wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padharaja sapratamu. Mengantunipun Dara Wariku Dara tansah pinangan ing kami dadan bekti kula kunjuk balenono idak dasmu. Mengantunipun Dara Wariku Dara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek kok ora kabeh dijak gojek. Dara Wariku Dara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Heeh. Gua malah ora. Aku ora senenge karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing bungahake. Ha iya. Luma ora pati ya. Petruk Padharaja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih den. Iya ya Petruk ndak tampa. Bagong Padharaja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya ya tak tampa. Petruk kantong bolong Padharaja Ndara Nekula bekti kula. Iya ya Petruk tak tampa. Bagong Padharaja Ndara Nekula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah?
kok kurang siji. Goleke uang wae. Goleke uang piye maksude Pandhawa kok kurang siji. Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa tok gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur sinten Prabu Darma Kusuma? Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur sami sumur Prabu Puntadewa. Nah, mun lepat atur kula diagung mangaksami nggih, Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun nutus Bapak Semar. Petro dalem ya gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro enek ngopo kok nangis ki opo? Angger yen ngutoke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho. Bapakmu lara. Nggih. Menggelecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mloro. Nek ditakoni pun mboten semaur. Pun pokoke mengko ya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajempel. Ning siji mawon boten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ora cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Nek lambemu elek to, Gong, ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tatakon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning oke-oke racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjungi kung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak, butuh dikormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Ha iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tanengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora tak omong aku tak matur sik. Mripate kecap, kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep weling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesto padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih mung kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petro ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng nek dikon momong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendhake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wae do ora gelem do kon gula mentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya, Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok
golekke jamu. Mboten. Lho. Ora mbok golekke tamba. Angel banget wong sing jeneng kon Maem lambene mingkem terus sak. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru nika lho. Sesasi mboten tangiske ngamben niku awake entek tek. Wetenge sing maune blegendonge dadi entek. Iga-igane ketok sing lemu mengkari ndase. Dan usaha nanti ketotok kromo tenan. Menengok bahkan niku iki matur kok nangis iki cara ngendi. Ngaten niku. Lah terus pada suatu ketika opo kuwi Bagong? Oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula gareng kalau Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilala kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kire. Bul watuk bapak. Arta gusah kok suarane nang ngamben. Wah ayo wis genah nek bapak watuk. Ngopo Pak Mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kae sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kali kula kali Petro kali Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga kanggo bantu bapakne ra gelem ming doting cemime niku. Terus bapak ngenten iki, ya wis sing tak tuding Petruk karo Bagong mangkaton ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe suwana sinuwun Prabu Puntadewa Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngaten niku. Nah, sowan kula mriki sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih. Ngemuti. Bile sampun marang Mbah Makaping-kaping bapak mriku mbantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak mung kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kajempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kajempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kajempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu. Percuma. Hah? Percuma, percuma. Nggo ngapa kula? Ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabeciane kali bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan sanging Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kajempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampean rasa nyebut kula ponokawan, sampean rasa nyebut kula kula menika batur sampean, kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir wae, Gong. Wis. Nek kowe ora melu ndoro Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipengpengke ora. Mbok yo nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Woi, wangnya jiri ya, Tira. Woi, wangnya ketergantungan. Woi, uremu tergantung karo Pandhawa. Ya, nek Pandhawa sih butuh ke kue terus. Nek Pandhawa sih butuh ke kue. Arep ngapa kue?
arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono iku kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Utawa balike. Warkosa terus wis tak dole. Ndak nebus aku. Ya pokoknya takon ngikhlaske. Ya tegese kuwi rakon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane mung ngigol-ngigole aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh. Keloro-loro atiku, Bagong. Sami. Kula jan-jane matur ngenten iki. Kula ampet tenan ati kula. Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampean kula kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawang Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong sebab ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe iki wer. Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah iki nganggo ati sing sabar ngapa? Aku tak takon. Loh, aku ngelihat sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kok do inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampean krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandhu. Sampean putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampean entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nak gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampean kok ya ora ngeleke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ala dene le dadi pembarep. Kudune sampeane kuwi iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampean mengga? Werkudara, jangan, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono, sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di. Adimu ki piye becok? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak pun kajenge nang kemawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa gondeli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pegah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongne mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih, pun nggih crita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki iya ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinombalan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora matuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasang Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. Waduh. Berarti niki pusaka pustaka Jamus Klima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati.
Iya Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe mergo pendawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis tru. Yo, mulai karo mampir golek bandoso. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arene ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah. Dadi geger amarga ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetes sing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok. Diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus nyang jimat lima sada dateng Sinondorowati. Mergo koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten. Saniki ampun gagas Sinondorowati menika sesembahan sampeyan. Ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming per anu netra waloka tegese netra batin lahir tok ning netra batin diwengake utawa permana jati wonten nika merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu ketoke kanca ning dadi mungsuh ketoke sedulur ning tegel karo kancane menika nuwun sampunten menika kudu dipun penggalih. Kalau benar lakon sing dumati wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwundarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwundarawati. Ternyata dudu Sinuwundarawati terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Orang main iya iya gampang dapusi wong. Wah sampean iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakan ing para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tatur walik. Walik. Hah? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ming turta iki kok walik pemikiran aja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditresih. Ngoten lho, kena dipasrahke. Ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat, brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparengke, urung ana bukti kok wis diparengke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekane mati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Maning jajalan iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndakwa. Yen to Yai Prabu Darmaksuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sani ini ku angel wong dipercaya. Ngoten? Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulina ora sidemo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten.
nek kula wis musni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane mungsuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken dan sun Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babakan pustaka Jamus Limasada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani pustaka Jamus Limasada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Hm? Wong tuwa ki parane wong arep ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Kula perkara bapakmu lara ku janjane ora sambok goleki tamba. Ning wis ben enten ana wayane mung sakala tumedhai Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandangi ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki ngoso goleki tamba kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe ngopo? Hm? Nek kowe wani ndakwa Yai Prabu Turawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja waton iso muwes lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang Bol ora gelem. Kon ngundang apa? Hah? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara ati, lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, mung ngantri modar. Kuwi nek atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa? Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane oke sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh, lah kowe iki ora ngerti Bagong. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Ha. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka ngomak kamar ter. Keturun yang kursi, jane karo ngenam-enam pikir kengko piye kengko gak kepiye aku itu dalan wong yang gre nyebut karo sing gawe urip ora mesti ana ing dalan anggape apa apa dikira aku wedi karo sampean ora ora wedi karo sampean ya pancen wani karo Baladewa ora ning papane wong neter kadidayan babo babo babaro ayo kowe arep ngopo saiki hmm? Kowe arep ngopo kowe tak tandingi legane atiku kowe kena mbayang para Pandhawa kena mbayang pustaka Jamus Klimasada marang karang kadhepen go tampa bapakmu ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa waduh lewari sumber ming kowe ha oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke waton iso nglangkai kuwandane Petro wis kok aku iki piye to kowe sik mati ra apa-apa ra apa-apa ra apa-apa dengkulmu ra engko gek tak susul ora metu njopo grendang nenggara ayo metu jawe radeni legere ati wah Oh,
Werkudara. Iya. Arjuna, kula wonten paring adawuh. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadi ning Praja Ngamarta. Yayi, apa siadi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Betruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tuh mulya ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung. Maringake pustaka jamus miang jimat lima soto. Dimas, sego wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sego. Ing mengkono ora perlu digetuni. Yo. Sing wigati ayo mbudidaya. Golek ana kadangmu sedewa ingkang angka loro upadinen sarta titi priksanen kahanan Ndorowati ya yayi. Nang ingkang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Koko Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Yo barep kakangku ngestoke dawuh. Arjuna kula wonten maring adawuh. Bubarna kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedhatun kula nuwun marmadal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan. Sanata satu kundur ngedhatun jeluk saking gambar nyono kenapit gambaran gading kaderaken sangganing perlombaan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun. Gawe setengah saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Nararata wau. Cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula Seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arene ndi? Aja nyebut mak cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, Kananegara Ngamarta nedeng wae peteng. Kaya aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah Dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ing nggawa pustaka jamus lima soto. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk.
aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata ndoro ati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom. Ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sak karepmu Mak Cilik. Kersane bapa begawan dewaku semono kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tok kon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teko ning papan kene. Wong kang teko ning papan kene mau tulungana, mergo kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku dereke tindake bapa Dewakusuma tak golekane nata Ndrawati ing Boyong Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadanta sing. Kilo apa? Entah cina? Pak di Durma Gati jalan yang maju entah Jo. Aku barang Yono lombongan. Ayo kencang Bloto Yudo Gege Mongso Gelak Wanci ngalaki entah sini entah Jo bisa ketemu ngaruh Puro Pendowo orang bisa ngalaki entah Jo entah sini ada orang itu tak jantur entah si. Waduh ngeli apa? Ngeli ngeli apa? Ngeli medeni lho ngeri ngeli sing dadi nyatane Pak De matek dening aku dibano hoi modal hop modal pecah dadamu semplok jajan kejepe oleh penyakit. Ayo nggawa wadya bolo. Oh anu wis nggawa pusaka. Ah nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Ah modal, modal wis dian lapopo. Glaji ndasmu dibakno. Modal, modal, modal iki. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa dadi no. Nek nganti ora tok wales. Wilang bebalang tenan. Ayo gage, warisan aku. Wait. Japa mantra mantram sakti diimpake sur iki wis arep ngancik Bratayuda mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gege mongso gelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi mung ketemu Antarja Antarsena wae kok do geger iki coba petungan arep menang piye le arep iso unggul piye mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar kacir ora karo-karuan. Man, kenapa? Lunun sewu. Kula nek maturake akeh sampean mesti maido. Saniki ngeten mawon. Sampean kula tak nyawang jajal mungsu Antarja Antarsena niku wonge ampuh napa mboten. Sampean ngerti, kula kali karo Dewarma niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antarsena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggege mangsa gelak wanci. Nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Kowe iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa do nyun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh. Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5 arep ming 5 kowe. Lima niku nek kekuatane dadi siji ngedapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Aduh utawa sampean mang jajal maju nika. Senane ming maido. Sawake lara dipaido. Rasane teng ati kaya diiris-iris.
Karto marmo. Kulo kalah hajar nopo sampean. Ya wis nek kalah. Mulai juga paitan. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah yono. Ono sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri yono. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Ojo dipadakke, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni yo antel cangkemmu. Lha iki durung ngomong apa-apa wis arek ngantil ta. Ora ulung sampean aja maido nggih ta. Cengeng mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean jan iki aja maido dulmo gati. Mungsuhmu. Antasena, kula kalah ajeng apa? Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma ganti kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kula kon mulai bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kula kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mung sesuk durung terjadi belang blote Jaya Binangun. Nek belang blote Jaya Binangun kula mati niku mestine sesuk iso do munggah jual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka sampean tok mawon. Ampun ngejak kula wae. Sampean kuwi dadi intip ning neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantrok iki mung makmu. Jin. Maju ora? Kulongan. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong iki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lahir ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolon. Wong cilik kami sosolon iki nek kesusu-susu kami sosolon. Nek alun ki ra tau alun-alun ra tau kami sosolon. Coba alun, alun. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu-susu iki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Mas. Maju ora? Maju pantang mundur. Wong suwe sinten, Mas? Antasena. Nun. Mandel ora. Ming kaget ora kami iso salem to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Tenang, alon tenang, mungsuhe Antasena, Antarjo. Wong loro. Ha ngono ki rak penak to, wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarjo apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarjo apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kana. Antasena. Petukna. Terus diantemi bondo tangane kerincung sikile. Alus, alus. Rasa kesusu. Sendika ngestakaken dawuh. Mangkat. Inggih, Paman. Ana budal. Rasah cenanangan. Alus wae. Nggih. Engko ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan kuwi, Jit. Nek cuman alus ki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen.
Pak Di. Wis mari poli kami sosolon. Uwis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit. Non. Gelut kok umbah-umbah. Lele meski neng kono mau neng kene wis kudu. Kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Mosu susu. Susu susu Ramrata jaya merata imbang-imbang padha-padha. Citraksi ki ngono kuwi aja sok duwai ciri kasih. Bener. Antasena? Piye? Kenceng, kekenceng, Broto Yudha. Tinimbangane ngenteni dadadada wing didiwon saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Iwo apa nengen? Lho. Dalan loro kok sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakine anu lakune para sesosata Kurawa wani apa karaku sing tak wedeni apamu. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Wah, kelakon tinjau Biraloka. Tinjau Biraloka. Mama mati dening aku. Yo, alon-alon yo, Pati. Oh. Wedan. Kok diwalek sareh loro kokon sareh kula wis iso sareh kan tetekan riko kula isih alus Antasena tak tantang Antasena wani ora karo Antasena getak arep perang kok klemak-klemek sing biasa wae Pakde jebret kula terus malik kaya ngeten iki terus dadi perang Antasena tak jiotos dadane niku dudut apa ta dudut dadane Antasena atos banget oh mongko biasane kula nabok dadane niku cempuk ni apa niki mesti atos oh lah iya terus wah saben kula antem kula ngletak saben kula antem kula ngletak ujug ujuk Antasena nendang rai kula tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedhabikan gobek-gobek rararuan di pindone man jebret oh cecet canda Antasena buanting teng lemah brek terus diuncange man tetekan nggone Parjo wah iya
Parjo. Sisi kenong. Oh. Kula gugah sisan dek. Oh iya. Keketiban wayang kok ora tangi. Terus lo gugah jojo, tangi jo, napa jo. Terus lagi coco coco. Dan rano. Nah iya. Ya iso ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah yo mundur. Waduh. Wah. Wah, entos ana panjang digdo yo. Heeh. Wis lho Dit, nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Nonon. Nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Sesah sampeyan iku edan yo. Mlebu niku mangke pengen metu kok malah. Ora entuk metu meneh iku karepe piye ra? Wis jan ora. Ora karu-karuan tenan. Dul nuwun. Maju ora? Mboten. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Delok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Delok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Allah kula mboten tatu mawon. Wan pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lene wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki kula oleh arep perang ning Amarta piye kok Kurawa wis bubar sarsaran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono ora ya sak karemmu. Wis nulang gagas Kurawa ning kokean plening. Kokean acara ning rata iso kelakon. Kono paten yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibonto gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandep dalan ora kelakon. Ah niku wis bola-bali wonten niku. Wah, mriyo golek dalan liyane mawon, Mas. Ya. Mas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang berbatang. Bakal gigi mangsa nglak wanci Bratayuda. Liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo Pundin Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke yayi. Yo Kang, tak derekake. Yeah.
jaksa kura rupa risedeng nalendro yaksa kang malwalyo kengkang kambiro maranga angisi sung metu propo kuro mawali an lesos aprakembo tetiatur balarso merek jurnaning lawan dwi wiroro Pate Cundhaka Dewa wonten dawuh Gusti Gusti kula Prabu Naga Yaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana yen to aku kinen sabiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu wadhe kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang abdi ing kepatihan pun Cundhaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Naga Yaksa. Ya. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu teh. Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta disiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Brata Yudha. Toga wonten dawuh milung. Siap juragan. Biye munggo penemumu babakan perkara iki. Oh, nek kula ya ora matuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Brata Yudha dumadi nek panjenengan ajeng bantu ali Prabu Duryudana niku kula nggih matuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih ki mangsa gelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka loro. Nuwun sewu sewijining nalindra gepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya Lung. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Gepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku tegas sampeyan dianggep ratu sing cireng getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris, satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Loh niku. Monggo nek ajeng gepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih mboten kok arep gepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Yot kiyek kiyek. Iya.
piye pate nek cara kula sampun ngantos daraturipun Togog jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal, Togog menika namung ponokawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kalian aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya teh inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadya bala, Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho. Ayo. Elek-elek kalau Ratu Gustina iwadine mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten nabang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Yo mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaring adawu. Tetapno para wadya bala ya budhal marang negara Ngamarta nggih gemangsa gelak wanci. Gecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken hayo wate Cundaka Dewa. Cetok dijaluki minyak kok dikei minyak panas. Wah ladal kok wonten dawuh kaya lungguh ning anglo ora
mengkene pun coklat rak mateng. Wah, janura. Iki nek ora sampet tegek sing kaya minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakune praktek. Prating negara Ngamarta kok mumpung tersih panas. Awe kula derekake iya kuwo lajara setan lara. Bang Pangaruna atine traning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sagater. Ong kene dongaengkong lir wuwu sing rene panca Pawetoking ayam wana merak manguwuhing kagagan om om Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula
ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Broto Yudo Jaya Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung riyin langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa to wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Amarta. Yo. Ngelingi kanding Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwe picik takon ana dhisik. Apa wigatine bule kakangku nggone tekan negara Amarta? Sapa ngerti yen to rawuhe bule kakangku menawa dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuataning para Pandhawa. Werkudara boleh kakangku piye? Aja kaduk ati ajrone menapa. Kresna, kula wonten paring dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa to sababe dene sowan marang negara ing Amarta. Tan ana liya kerja bamung. Kyai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu, kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng namung nyatanipun jebul sak mangke ketingal awonipun para Sata Kurawa ketingal julukipun Paman Sengkuni tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candhalanipun Yai Prabu Duryudana wekasan dinten sak mangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumuyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggih mangsa gelak wanci. Mula sampun ngantos sak mangke para Pandhawa karepotan. Kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Sak mangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta yayi. Kandya bala Pandhawa mbiyak gumulung mangung siring Sata Kura kambahung kesrukatite. Merut layut sagung para ratu Sang Swatama. Kejot enggalih loteng Amarta parandring mangke mboten dangu sewanipun para putra Pandhawa Raden Wisanggeni Bambang Antasena tuwin Raden Antarja Karya kagiat sangya para Pandhawa. Sowan mongko tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya. Ana apa? Aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matura. Siwa. Sewu-sewu kalepatanipun kalputane putramu Indra Sila Geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngopo. Wisanggeni ening apa? Mung pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki pinanganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa, ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para Sata Kurawa bareng kalau kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Sanggeni Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babakan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa nanging aku ingkang bakal meneh wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur.
kowe tak kandhani ya, Nggir. Yen kowe anakku wis anggen karo Antasena maju ning paprangan, ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa, tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake, nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone Dewi. Wis anggilan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Wang Asih Prana. Ana mungsu ing kudu mbok sirnakake. Mungsu kuwi ngono tak sirnakake sapa? Bareng kalon kadang mutu ing Randu Gumbala ya si Antasena. Sesuk wis anggene bakal mateni Betari Durgolan Bathara kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal ngiri godho ngene lakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae. Iya. Antasena ya ngono. Ya, padhi aku mengkari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun wis anggene Antasena wis labuh kan para Pandhawa. Nah yen to kowe ora gelem leksanani kewajibanmu, ateges kowe ya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane aran Wisanggelan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuh wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon junjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Si Ondorwati. Yen to pancen kowe mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatrianmu dhewe.